Oh, ya jokone. Iki kedene. Mok jokone pisan kae sekulik nabrak kancane ya. Anu, apa jenenge? Aksi panggung ya, Mas. Tujuanmu kuwi merayu. Merayu iki ben romantis. Anu Mas, nek jokone gak Ora apa. malah padu ngene iki. Lah wong ngopo jokone ora jiwit kenan apa? Ora apa-apa wong lanang wajibe dijiwit. Kowe nek ora lara berarti kowe lanang tenan. Pari pasan rangga lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Anu gak kuat. Kowe malah ketok kaya penyanyi mengi. Lah nekake aku. Ya iki mau nggo intermezzo. Nggih. Tapi sesuai karo tembang iki ya, Wis. Nggih. Mriko mriki pundutan saka Curug 7 Oh, nggih. Ning kono sing padha kepala Nobar. Nobar. Nggih. Selamat malam. Nobar hari lahirnya Bung Karno malam hari ini. Selamat malam. 580. Alhamdulillah. Personil sing rawuh. 600. Oh, 600 Mas, munggah. Munggah. Oh, aku munggah lho malah 500. Kok dihitung to karo anu kanca-kanca karo mriko. Muga-muga iso sowan Nggih, kono. muga-muga. Lah iki lek dihitung dadi 600 terus ya wis oke. Tembange sesuai karo iki mau. Nggih. Iki mau apa judule iku? Pupus sing nelongso. Nah, nek nelongso mergo mikir pupus, Nggih. ayo golek kembang rawe. Rawe. Kembang. Oke. Oke. Pundutane kembang rawe. Nggih. Sesuai no timbangane pupus, ambok Nggih. wong berkembang. Lah, pancen yo ijo daun niku terus cek kremes-kremese kaya pupus. Mas El. Ya dihitung 1 sampai 20.000. Kesuwen. Ya, Ya, kembang rawe. Ya di anu, kayak balungan. Lak utak ngono. Yo. Kembang,
Oh